tekan dosa. Dina iki uga tak lunasi janggamu kakang. Lah iki saya suwe saya katon alami. Ayo yen to pancen kowe kepengin bakal ketemu Pandhawa, tak tuduh kene aku duwe penjaluk. Apa penjalukmu? Waton kowe bisa nuduhake gamanmu Cakra Baswara lan Kembang Wijayamaya, tak tuduhke papane ayo. Maliyo bulus poleng aku ora bakal pangli. Yang pancen kresna tenan kuwi dadate Wili Marketangi. Lah apa eneng? Ngatasé kresna kok nganggo sarung goyor. Tur wis suwek ngarep. Lagi gandane wis beda. Yang kresna sing tulen iki gandane Lenga Jayeng Katon. Iki apa eneng? Lah kok kresna kok ambune kok gondorukem. Ya. Wangune saya bakal dirusak kahananing jagat. Ning aku percaya, sing rusak karo sing arep bangun mesti menang sing arep bangun. Swaning Raden Antaraja. Kok iki ndaraku Antaraja wo kaluhuran dawuhipun Wismaya kula ingkang sowan wo. Enen apa Gus? Kula kepengin nungka dhateng jengkaripun pepundhen kula Pandhawa miturut pawartos pepundhen kula wekdal menika sowan dhateng Karang Kedempo. Upama ngerti ora arep tak kandhangi nyang kowe sabab wektu iki pepundhenmu lagi piningit. Malah tiwas kebeneran Gus, sampeyan teko rene. Karang Kedempo kene calone bakal dirusak dening Parang Muka. Mekaten wa. Iya. Kula mboten arimaken sinten ing badhe damel sak badhe kula singkiraken saking Karang Kedempo. Nek kurang percaya, mora enggal enten ana jabaning pedhukuman. Mengko bakal nyumurupi dhewe. Yen bisa balekno, yen ora kuat seminggiro. Nyuwun pangestu paduka wis ngono. Iki pancen iki donya arep digawe apa arep digawe apik. Ya, mumpung pedhukuman wis ana sing nunggu. Aku arep munggah nyang alang-alang kumitir, arep sowan Sang Hyang Wenang. Kepiye kersane Sang Hyang Wenang donya arep digawe apa iki? Pandhawa ya gumulung manyun piring tata Kurawa tambah sang Kesra kabeh
pangling tak wis agae iki iki rak putuku Antareja. Kaluhuran dawuh sabdanipun Eyang Patih kula kang wayah pun Antareja. Pangabekti kula Eyang. Iya anggere wis tak tampa banget penerimaku sira kula ngaturake pangabekti. Wis suwe anggere ana karang kedempel kene. Kawula luwih inggih ketemben kewala Eyang. Eyang Patih rawuh dhateng karang kedempel wonten wigatos menapa. Tekaku ana kene terang kautus anak Prabu Duryudana kinen nimbali kelawan Kakang Badranaya. Wigatosipun menapa wa semarti nimbalan dhateng negari Ngastina selaminipun kula dereng nate mireng. Wa Prabu nimbali dhateng Kaki Badranaya. Ya karena durung tau nimbali mula wektu iki tinimbalan sowan menyang Praja kang wigatine Kakang Nayantaka bakal nampa nugraha saka anak Prabu Duryudana. Mati labuh menapa wa Badranaya dhateng wa Prabu Ngastina teka badhe pinaringan ganjaran. Apa nalendra maringi ganjaran kuwi kudu nganggo labuhan dhisik. Boten wonten ganjaran tanpa labetan. Kajawi menawi Nayantaka menika kawulanipun wa Prabu Duryudana. Menika wonten sihipun wa Prabu dumateng wa Nayantaka namung gandheng wekdal menika. Wa Nayantaka menika nderek pepunden Pandhawa. Kok ora disa nggurungi manah kula menawi paduka eyang badhe mamrih sae dhateng wa Nayantaka. Wah, rada kelacut nggon mung ngrasake Antareja. Kenang apa kok kowe sujana kelawan Kurawa? Kakang Semar kuwi kajaba pepundhening Pandhawa ya pepundhening Kurawa. Eyang Patih sampun silak batosipun Eyang. Astunipun kula sampun ngertos menapa wigatosipun Eyang Patih rawuh dhateng Karang Kedempo. Lho, kowe duwe tembung kok wis ngerti apa karepku teka kene. Pengerasamu kepiye? Wa Nayantaka tetangku badhe dipun sikara dhateng Kurawa. Mboten toho-toho Kurawa tilo badhe damel risak ing Karang Kedempo. Kok kowe ngerti? Wa Semar piyambak ingkang dawuh dhateng kula. Weh, latalah. Slotomo, kula pamit. Iki tembung kelacak kepatak. Paman mboten perlu dadak mawi dipun tutup-tutupi. Persajane iki mawon. Iya, Antareja. Menawa selawase Kakang Nayantaka kuwi isih urip, mbok menawa bakal gagal wigar apa kang dikarepake dening Kurawa. Aja dadak wong tuaku kang bakal disikoro hayuh iki. Antareja ingkang bakal sabelo lawan Wa Badranaya. Sopo cilik wani ganggu gawe gedhe wani ngrusak ing Karang Kedempel tandinge Antareja. Swatama kula dawuh ora kenal dieman mangsa bodho wa Antareja ora mingkat legandang triyaku sedeng bobotmu paman Swatama.
kompor so. Kompor angkat pala. Aku berubah hati lawan kulit. Orang-orang apa? Ya hati aku sayang. Kena namanku ingolino patin lampu. Mas nyuwun biantu Kang Mas. Yayi Swatama, kowe kenapa? Menika wau kula tetandingan kalian Punantaraja. Kula tamani tumbak kumeng celang kulitipun kados tembaga. Saring Antaraja purun males kula dipun nidoni dodo kula waduh bentar Kakang kula mboten aduh padharan kula aduh Kakang Mas padharan kula kados pundi aduh rasane bi dateng mestaka menika mumet benteripun wiso saking aduh usus kula aduh
Weh, dudu karepe dhewe. Antareja, Antareja gendak sikoro kelawan Swatama konangan Kartamarma mbuh dadi mukmi Antareja parang. Ngembat lapang
ngeraposa mu sangkep jaja wong kantaran pausaya di dimulin lo prateng lampun kirno matiane alakan Dirhen si Permonon kabeh para kadang mung tumandang karo menungso siji wae padha mindo kawe wah saya gembelo sirayon porjo bisa ngasorake lawan karto marmo suwomo amu suramarta jaya marata mukir bener aku antar jole wis patakno aku sapa Wadur sasana ayuh gladen yuda karo aku. Weh, kemalancang parek nungkak krama karo wong gerang. Ya pamu bae wedi karo aku jemeneh kowe. Kowe bosen urip jeleh nyawang srengenge. Ora minggat dipeng ra jengkleh jengkleh kuandamu meguru piatamu wele Yeah.
Ikan. Yes. Wah. Aduh yo. Aduh. Kepro buat orang merapat sirah menukurun biasa mulai. Anak-anakku kabeh orang ono kang bisa menang tanding karo wong Antareja. Durisasana sing tak jagake malah wis ora bisa lumaku engger. Kurawa winar para prajurit mriyem enggal jekno bedil-bedil enggal kok kangen nger. Brandang mimis Antareja. Dirempon kumandamu heh Antareja. Lho, ndi bocah iki? Mriyem beberondongan, gedhe beberondongan Antar. Wei, iya wah lagi kelingan. Ayo mentekno mimis ora kelakon manteni Antareja lawang Antareja iki iso ambles. Wis kalah akal ngger bali dhisik dudu garapamu ngger. Ayo bali dhisik ku. Soko pabarat tan para Kurawa dhateng narasake nggone bakal gawe rusak ing Karanggedengpo.
Tadelo menawaiku pinayan dining Gusti ketitik ingatasi amung kekuatan ijen aku bisa nyingkirake para Kurawa. Wabadranaya sanadyan Kurawa sampun mintar saking karang kedempol hananging kula mboten daya-daya wangsul dhateng ing Praja Ngamarta. Tetep kula badhe ngreksa kawidadaning karang kedempol. Wabadranaya atur weninga ing mangke Kurawa sampun mundur saking paperangan wo. Sangsaya dalu wararasa biara kang nglintang kumedhap. Tis sunya tengah wengi lumrang kandaning puspito karang yang ing putiani sang diwicara mbrengeng lir swarane matu pronto manung sumsarining kembang nalika semono para Kurawa sami bubar mawut lumawan tanding lawan Sang Antaraja yang ginonto panyayah tambak merangkat rajang banjir bandang manggalaning poro poro nanggi haradian Dursasana tan monggo pulio lumawan tanding suko maroto suto panggali yang Sang Antaraja dipisaget nyingkiraken dateng poro Kurawa laju Sang Antaraja manjing ing pedukuan ing pengajap arasa nunjuk mringesaning Kyai Nayantaka ananging kados menapa kejating manah Sang Antaraja dipinguninga lamun ta ingkang wa sampun boten wonten madyaning padhukuhan tambuh-tambuh ing werdaya karinaos Sang Antaraja nanging ing dalem dekat Sang Antaraja tetep arsa ngreksa dhateng suwunging karang kedempo. Nyaringi mongso padurwana kawitan taun candra sengkala nengno gentia ingkang kinucap ing mangke datan kadi ingkang nembe taman Nurudatos mapan wonten madyaning wana ingkang wana iku hanung kang benawi Thank you.
Anenggih minangka gembala ning kondo. Menika pawarnane kang sinebat warna tribasara. Nyeluh hawasta warna tribasara tri telu basara bebaya. Nyata lamun medyane ngalas wonten bebaya tigang perkawis ingkang sepisan. Kateng satu kewan kang maksih galak turuto karmungso jamu manungso kaping kalih madyaning wono pinongko papaning gendruwo dedekan memedi. Kinjong warudoyong gleng-gleng balungatan dak kaping tiko madyaning wono asri kinadya pacak barisane ngerksoso. Katingal wingit kahanan nilapet saking kateng kayoni kengageng orang yang rembuyung. Sepi suasana ni kapi arso ngelesting nogo ngalih malim banging lutung manggeruning singo pangemprongeng di panggo temahakam akarya mirisya kang samyomiat kena jenubasa akin jalmo moro jalmo mati satu moro tiwas. Madyan to kawat paran jenihing mangkiono wanut yang kang dahakan duan kingkin lah menikoto warnani putri sangking pulu rojo kedihat majaning sang prabu kanitioso ingkang sampun ginarwo kiai lurah semar sesilih dewi kanastren yudyah kanastri Yosupiragen sungkawaning sang Dewi Labet merihatosaken murcanipun kinoyon toko naliko mangke kadherekaken ingkang putra tiga kilurah Nolo Wigaring kilurah Petruk Datan Kantun kilurah Bagong Deringan tos paring dawuh sumo Dewi Ketungko prataning Jawata ing sithik pangudhal daler sinarat joyor sikanika murtra. Dadodo enggale sang Dewi Sigra ananggapi manembar dhateng prataning Jiwang Narada komangkon wijiling pengetiko ingkang dereng kawiyo sing lisan.
Sekahan ponokrami perbagi mugi kunjuk wonten ngarsa paduka pukulun naikan astren wis tak tampa banget ing panarimaku dene jeneng para nyai ngaturake pambagi marang aku tak lemku tampanono kacadong tangan kekalih kapun diwonten stoko mugi tatoso jimat paripih paring paduka taklim dateng kulo weh upang pukulun rada rawuh siburat muli paring dawuh ya duk itu pek soko gedining doyo pengaribawaning kanjeng ibu lemah pekulun arado merpeki rawuh nyang tengahe ngalas ayuh manem bro murawing pekulun dulu ayuh urut sekolah tua gong apa kan
manem Bromo Kulon, Gong. Ayo, Kang. Mara coba aku tadi sih. Lalu mangsa penusuling megut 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 sawetawis dengu rawuh paduka ewang adi pegulun iku lo ngaturaken pangabekti mugi kunjuk iya iya nolo gareng wis tulun tompo kita ngaturake pangabekti pengestulun tanpa nomo sangat agen kau lo mundi saingga jimat wala dalah nolo gareng saya tuwa saya pecah pamurmu orangnya ada nalika semuanya jenengnya garing dikuru kok saat itu banjur kita lemu merusuh awakmu telah cepoyan istan termuridmu nolok garing pengestu paduka pegulun ingin badio kerom liko kades pun diwong nyatani pun sampun rosel haken manah kulo namung terimah nampi panduming gusti kanga karya jagat dasaripun kula menika sanesipun garing nggih mboten sakit menapa-menapa mila nggih kula tekuni anggen kula garing oh iya iya ya syukur mangani bakti ya kabeh pakarya napa wae iki yen pancen ditemeni iki bakal mahanane moyane nguripe inggih kaluhuran dawuhipun pekulun kepareng ngopi narak ya ya liya wektu ndak lengake kowe sing ana karang kedempo inggih tesih nderek bapak ora bebedra dhewe nun inggih gandeng bapak menika ingkang nenggo mboten wonten mila nggih namung kula ingkang nderek bapak nyatanipun Petruk nggih sampun mapan wonten pecuk-pecuk kilang ya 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 anakmu wis pira nala garing inggih nembe 3 pekulun wis 3 kuwi wae karep kinojo kabotan pikirmu pomo kowe bisa ngopeni anakmu ya durung karuan bisa golekake pasinaon yen kakean anak wanggih lantar sampun kula etang-etang saderengipun bojomu ya karo sing saka wetan kali kae nggih pegulun kula mboten gantos-gantos nggih mung nika kula ngopeni kali mbokne bibit ya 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 pancen kowe kan bojomu iki kaya dene tumbu karo tutup nyatane bisa ngladeni marang apa kang dadi lekasmu wanun inggih dasaripun
Kanca estri menika mboten nate sujanan kalian kula. Brah manahipun mboten kathah raos pating celgunik turta kula nggih saged nimbangi dhateng kanca estri. Mila kula nggih saged rukun kalian tiyang griya. Ya pancen becik pantes kanggo patuladan. Wah nun inggih. Panjenipun inggih meh mawon kenging godho inggih kula peper piyambak. Kula peper piyambak badhe kula menika gadah tingkah kados pundi wong nyatanipun mboten sembodo. Iya nala gareng tak pujike kuwato ya nala gareng. Wah inggih pangestu paduka pekulun. Nyanyah lun paringi ganjaran. Gandeng dewa ki ora tau nggawa duit. Iki ana ali-ali. Ingkang manggon ing jentik manis nyoh ulun paringake marang jeneng kita. Wah, mboten kulun menika ki nggilen ora. Saka bungah-bungahku nggonmu bisa momong bojomu. Marga arang-arang wong lanang bisa kuat kaya kowe iki arang-arang. Kula gandeng jeneng kita iku kuat nyoh. Iki tanpa nono ali-ali. Lintring temanten. Wah, sembah nuwun kulun.